Awigna wastu purnama sidam. Awigna wastu silat mring iwang jagat karana siran tondo kawe sisaning bisana. Sono sinawurang mlopo estimasil stantun lampahing buddha jinantur tutur katelo tulotulat mirilap den paradya. Udur sita ngupama paramene skara karna gya tuming jaman Purwa. Winustra ingkang dinama dama pinardi tameng lelata mangke tekap wasanane gupita tawon renggeng pralambang matumpa-tumpa marang panggeng panggung panggung sang murengkata. Purwakaning carita linarik runtuting basa dunging gunung musrasa linaras saya karaos. Mula jare rang rasa ani uring diri, rasa rumangsa rumangsane lir jalma ngilu kaca. Jare wis sinakup caing carita loba wis gumilar jroning pakeliran juru kang sejati hamresani pagelaran ringgit purwa. Surya Candra ndaru miyang Kartika kinurpa kudrat ingkang kawasa sari ratri anggetri bawana para ing tengahing dosina gilir gumanti datan kembu. Teman dadi petangane dina, sasi, warsi windu kang sarta abad. Tetukulan tekartu pangarep wis nirambun jawah pating grembyah. Dadi apa padhanging kutu-kutu alang atoga, buron-buron yang brontoya. Dadi apa pranan kang tanpa icalan. Jalma menungsa tinitah priya wanita, spana-pana anut golonganing bangsa dewi-dewi. Kadang-kadang punita ingkang kaya adidasa purwa eka marang sawija dilinuwih dasa 10 purwa marang wiwitan. Senadyan kathah titah ing dewa ingkang cinangga ing pratiwi kinasunganing akasa kinapit ing samudra rajak samyanggana raras. Nanging datan kadoh ingkang ginupit ing dalu samangke. Yekti ingkang sinebat gumelaring negari Ngamarta, ya negari Ngendraprasta, ya ing Batana Kawarsa, ya ing Cintakapura. Apatesa kinarya kandha saratri mangke awit ngupuh negari 142. Nadyan sewu tan jangkep sadasa. Gemah ripah loh jinawi kerta tata turaharja. Tur dasar para kawulane sedaya samya sayek saeka kapti. Akrya luhuring nusa bangsa lan negari. Tu negari Ngendraprasta kena winastan negara ingkang gedhe obore padhang jagate. Dhuwur kukusi jero tancepe adoh marang kuncarane. Pramila datan nama mukal lamun ngenguwung tejane ngambar rumpun taping nagri. Lah sirentawa ingkang jumeneng nata hambek bau denda Anyaprawadi. Yekti aja jejuluk Maha Prabu Puntadewa, ya Prabu Yudhistira, ya Prabu Darma Kusuma, ya Darma Wangsa, ya Sang Dwija Kangka, ya Sang Ajata Satru. Nalika ingkang berbudi bawa laksana tur hambek angayomi dharma, angayomi agami suci, angayomi para kawula kang sami angreksa raharjaning nagri, tuwin angayomi dhateng haing sapadha-padha, hanggung hangaosi dhateng asanes. Jumeneng sanata nyata saking setya bektinipun para kadang Pandhawa ingkang ngembat ing ring praja. Kabunggal semanten kawibawaning praja awit lamun ta ginunggunga nadyan saratri tarana pedhote. Mujuri sajuga sang nata kepareng miyos tinangkil mungguing sitinggil binaturata kaadhep dening para kadang. Ngaglahyah prait ning kewuh. Tuhu menika wiswanipun satriya ing Jodipati kasih Raden Werkudara, ya Raden Bratasena. Dene ingkang lenggah mabuka amari galuh. Muka lir konjeng bantala tuhu menika wiswanipun Sang Pamadya satriya ing Madukara kasih Raden Raden Arjuna, ya Raden Janaka, ya Raden Permadi. Datan katun piswanipun satriya kembar kemanikan nggih Raden Nakula saha Raden Sadewa. Dene ingkang pinangka tetindhing para wadya warangka dalem patih. Handaka wana kasambet piswanipun para mantri bupati nayakaning praja ambar amblabar panyayah samudra datan tebi. Maneka busananing para wadya tinon kadi panjraing puspita. Nalika semanten kaget kadara wekasan nampi rawuhnya ingkang raka ing Nata Ndorowati Prabu Sri Bathara Kresna. Ingkang kadherekaken dening Raden Haryo Setyaki kepareng lenggah jajar lan sang nata. Pramila daya dene acarane dadi mangkono pangadaswaraning ndra ingkang dereng kawedharing lisan. Sri Tinon ning pasewakan busana. Maneka warna Jebak puspiteng udyana miang panjerah sarwa rukma ranggeng manik nara narawata ana Obro kang sumirat kanyaring teja liwaran lereki lat sisiring dadit wimbuh kakandha mrih minggir katiuping samirana mandra om sawaran mangambar kungas ngepeki jroning pasewakan tandya. Duh Iwang Murbengrat mugi ambabarna pepajar duh jimat pepunden kula ing madyapada prapting delahan. Koko Prabu, Koko Prabu Ndorowati. Dereng dangu rawuh paduka sasampunipun lenggah kanthi prayogi kepareng ori paduka ngaturaken pambagya panakrami tuwin sumungkeming pangabekti kula mugi kunjuk wonten sandhap pepadanipun jeng Koko Prabu ing Ndorowati. Koko Prabu Ndorowati ngewang sukma jagat madya linuwih. Nggih, Yai, nggih. Sakalangkung kacadhong kanthi asta kekalih kaputelaken wonten ing Pranoja kacandaning puncaking weni. Paring pambagyanipun Yai Prabu ingkang rumentah dhateng Rangka ing Dwarawati lan inggih pamujinipun Nyai Punta kasembuh pangayomaning Hyang Agung. Lulus raharja praptanipun ingkang raka boten manggih alangan setunggal menapa. Kejawi saking menika astutinipun ingkang raka sayogi katur wonten ngarsanipun Yai Samiaji. Gurawaning panampi kula paring pangestawanipun Koko Prabu sanget kula pundi saengga jimat paripih. Samangke mugi kaskecakno anggenipun pinarak lenggah Koko Prabu. Inggih Yai, inggih. Sampun boten kirang prayogi. Wah. Kresna kakangku. Sarawuhmu aku ngaturke bahasaku lan bektiku katur kersane njlidheng Kresna kakangku. Kadangipun Kakang Nyai Werkudara ngaturake pangabekti banget ndak tampa karya bombong penggalipun Kakang. Pangestunipun Kakang wae tumrap marang si Adi Werkudara. Yo. Ndak pundi dadi jimat. Nadyan kula sumanten ugi Koko Prabu, Koko Prabu ing Dwarawati. Rawuh paduka keparengipun Arjuna ngaturaken sumungkeming pangabekti. Kadangipun Kakang Dimas Janaka banget tak tampa andayanana teguh kayuwananing pun Kakang. Astutinipun Kakang wae gage tampanana Yai Arjuna. Nuwun kapundi wonten mestaka mugi dadi jimat paripih. Nadyan ingkang kembar rawuh paduka Koko Prabu ing Dwarawati ngaturaken pangabekti Koko Prabu, ngaturaken pangabekti Koko Prabu. Yai kembar wis ndak tampa ndadekke gomberaning manah. Koko Prabu prasasat negari Ngamarta kadidine kajugrukan Wukirsari kablebak samudra madu. Inggih awit rawuhipun Koko Prabu. Krana nalika Koko Prabu dereng rawuh anggen kula ngentosi rawuhipun Koko Prabu pepindhanipun kadidine ngentosi kumambanging sila Kresna sileming baita gabus. Nanging sasampunipun Koko Prabu rawuh minangkani menapa ingkang dados panyuwun kula. Biar padang trawangan kadidene lumampah wanci panglong kepapak obor sewu. Krana saking panduki kula inggih namung Koko Prabu ingkang kedugi saged pinangka dados kawidamar pepetenging manah kula. Ingkang menika kejawi ngaturaken gunging panonton ingkang tanpa upami. Nanging ugi nyuwun gunging samudra pangaksami dene rawuhipun Koko Prabu sanget-sanget kula pondhongi mangarsa Koko Prabu, Koko Prabu ing Dwarawati. Jagat mangestungkara payah Bathara jagat. Inggih, inggih Yai, inggih. Senadyan ingkang raka ing Dwarawati diagung pangaksaminipun Yai Prabu, mbok bilih semurandhat bilih anggen kula minangkani menapa ingkang dados pamundhutipun Yai Prabu. Bawanipun ing mangke ingkang raka sampun minangkani pamundhutipun Yai Prabu pramila lajeng cumadung dawuh wonten wigatos ing karsa ingkang kados pundi. Dene Yai Prabu kepareng miji dhateng ingkang raka Dwarawati mbok bilih saged kawedharing kathah. Saya lajeng kula aturi mbabaraken nanging mbok bilih menika kanggep wadi. Monggo to. Kula dherekaken manjing ing bangsal rembagan catur netra kaliyan ingkang raka Dwarawati. Ingkang raka sampun sumedya nilingaken karo manglungaken jangga murih terwaca anggen kula nampi sabdanipun Yai Prabu. Yai Prabu Samiaji. Koko Prabu waleh-waleh menapa ingkang dadosaken ribeting manah ingkang rai sekadang. Kejawi namung Kakang Semar Badrana ingkang kadempel. Caos atur bilih Kakang Semar sampun sawetawis setunggal candra etang kalenggahan mangke boten seba caos wonten negari Ngamarta. Koko Prabu inggih perkawis Kakang Semar boten seba caos menika ingkang lajeng nuwuhaken pitakenan. Sejatosipun wonten menapa Kakang Semar menika? Saumpami Kakang Semar menika kagol kagelaning galih, nanging lajeng menapa ingkang njalari? Menapa inggih pun putus kadang ingkang sampun damel cuaning manah. Menika Kuku Prabu ingkang dadosaken petenging manah Kuku Prabu. Kepareng lajeng paring sabda tama mrih pajaring lampahan menika Kuku Prabu, Kuku Prabu ing Ndorowati. Anjra ingkang puspita rum. Kasiliring samira nomri ong sekar gadung ngas gadanyo maweh raras retnaning driya ong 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 ing maksudmu jagat mangadya linuwih Yayi? Sawendan sampun boten badhe karempit menapa ingkang dados sabdanipun Yayi Samiaji. Menapa ingkang dados sabdanipun Yayi Samiaji sampun kula tampi kanthi terwaca Yayi. Bilih Yayi Prabu kalenggahan menika ngrembak babagan Kakang Semar. Menika tumrap ingkang raka malah kepasan yuga katujuh ing inu. Tegesipun menika malah ngleresi. Menapa darunanipun mekaten Kuku Prabu? Inggih, jalaran sejatosipun praptanipun ingkang raka ing Dwarawati wonten ing negari Ngamarta menika kejawi minangkani pamundhutipun Yai Prabu nanging ugi badhe caos pawarta babagan Kakang Semar menika. Marandining mangke jebul Yai Samiaji malah sampun angemah emahe rembak inggih babagan kawontenanipun Kakang Semar menika. Lah menika kula lan Yai Prabu bebasanipun tumbu oleh tutup inggih. Lajeng keparenga paring dawuh Kuku Prabu badhe paring pawarta. Menika perkawis menapa Kuku Prabu? Inggih perkawis kawontenanipun Semar menika. Yai, estunipun ingkang raka sampun mireng pawarta yen kalenggahan menika Semar badhe mbangun kayangan. Sepisan malih Semar badhe mbangun kayangan. Lah menika mbok menawi nggih perkawis menika ingkang jalari Kakang Semar sawetawis mboten seba caos wonten negari Ngamarta. Pramila sareng kula tampi nawala saking Yai Prabu supados enggal prapta wonten negari Ngamarta. Mila lajeng kula gelak lampah kula daya-daya enggal saged wewarta kaliyan Yai Prabu. Wah, Kresna kakangku, aku sumela atur, aku tak takon. Semar kok bakal mbangun kayangan, kuwi sing tok karepke kepiye? Lah ya kuwi Werkudara. Pun kakang dhewe nganti tekan saiki isih tuwuh tandha pitakonan. Semar kok bakal mbangun kayangan ki sing dikarepke Semar ki kepiye? Umpama to mbangun kayangan, banjur kayangan endi sing bakal dibangun? Merga kayangan kuwi werna-werna. Mongko kayangan kuwi papane para dewa tur manggone ya ora ning Marcapada. Umpamane Semar bakal bangun kayangan tenan, yen manut wawasane pangendikane Kresna kakangku, Kuwi bener apa salah? Yen pun Kakang pakartine Semar kang kaya mengkono mau genah yen to luput. Kok Kresna kakangku iso ngluputke? Dasare apa? Werkudara, piye? Kun Kakang wis ngendika ing ngarep yen kayangan kuwi papane para dewa, tur ya wis duwe jeneng dhewe-dhewe. Umpamane kayangan Suralaya ya kayangan Jonggring Saloka, kayangan Kaendran, kayangan Untara Segara, kayangan Suduk Pangudal-udal lan sak panunggalane. Mula yen Semar bakal bangun kayangan kuwi tak anggap luput gedhe Werkudara. Lupute kon ngendi? Lupute merga Semar wani nyahak wewenange ratu-ratune para dewa ing kayangan ya kuwi pukulun Sembang Jagat Girinata. Dadi umpama mbangun kudune sing wenang mbangun ya pukulun Bathara Guru, dudu Semar. Merga Semar mapane ana marcapada. Kuwi rak merga mung panemune Kresna kakangku wae. Mula tak jaluk perkara iki ditelusur luwih dhisik. Aja grusah-grusuh, mundhak ke seluruh dalan buntu. Lan aja nganti awake dhewe malah dadi klora-kleru karo Semar. Yone sing dikarepke Semar bakal mbangun kayangan kuwi kaya sing dikarepe Kresna kakangku. Nek dudu, mula perkara iki awake dhewe kudu bertitis. Lan yen pancen ancas lan kegaweane Semar kuwi tumuju marang kautaman kang migunani kanggo bebrayan gung. Wah, awake dhewe kudu sabiyantu marang Semar. Ngelingono yen labuhane Semar karo awake dhewe wis nganti ora iso diatung maneh. Lho, kok malah dibantu piye to Werkudara? Semar iki bakal mbangun kayangan kuwi genah yen luput kok malah arep dibantu iki kepiye? Durung karuan luput. Wong kuwi aja gampang nibake Supriya. Kudu ditelusur luwih dhisik. Wah, yen pancen Semar ancase becik, kudu dibantu sawuduhe. Yo, yo, ya wis sakarepmu. Mengko buktekke wae Werkudara. Yai Samiaji, paduka sampun mireng piyambak bilih yen Kakang Semar badhe mbangun kayangan menika ateges Semar sampun nyahak wewenangipun para dewa. Cetha yen lekasipun Semar menika lepat, cetha. Kangge titikan mawon, Semar samenika sampun ngewa-ewahi adat, malah sampun botong seba caos malih. Pramila babakan menika Yai Prabu kedah ingkang prayitna lan waspada. Sampun ngantos kasempya dhateng dosanipun Semar Badranaya Yai Samiaji. Sigra-sigra yen permana kanca, sigra ngraketa nawang sesangka. Goyang lenggahing Sri Nalendra ambek marwa sing sang katriku mulung mangrempak katriku mulung mangrempak ing wadya rada goro reka kiri-kiri. Om. Eca dene rasamya imbal wacana ginemraras ginandarasa nanging pengendikaning Nata Ndorati ingkang wekasan akarya legeg jroning driya nata ing amarta. Satema pasewakan dedeg tidem tanana ingkang nyabawa kocap kesaru geger waseban Jawi pihak ngarsa tangkeping guri. Saking pisuwanipun utusan saking Karang Kadempel nenggih Ki Lurah Petruk Kantong Bolong. Miyasagung para ingkang sumewa ndasaken hore ing pasawakan. Hei kanca, ana wong edan munggah, ana wong edan munggah, ana wong edan munggah, ya njaluk dalan, njaluk dalan. Sinongwati Sinongwati jagat kinari amung mbak lumembak ombak ing samudra ae ana ae ana bale lumut ambek kanggeng kawita dedenceng-dencengan Petruk kanthong bolong iki nggih. Slamet tekamono negara ngamarta. Nggih, nggih. Slamet suwun kula wonten ngarsa paduka suwun Prabu Puntadewa. Slamet mboten mangkih alangan suwiji napa? Bekti kula katur nggih, Den. Andekno linggaya Petruk ngaturake bekti tak tampa pangestuku wae tampanana Petruk. Nggih. Kula pun didadosaken jimat paripindayana ing kasantosan mugi ndayana ing kasantosan. Ndara Werkudara bekti kula, Den. Ya Petruk tak tampa pangestuku tampanana. Sangat kula pun didadosaken jimat paripindayana ing kasantosan. Ndara Janaka bekti kula katur nggih, Ndara. Den bekti kula katur, ndak ra sopan kok nek nganggo tangan mburi terus. Ya Petruk pangestuku wae tampanana nggih. Sangat dadosaken jimat paripe ndayana ing kasantosan. Ndara kula ndara kembar kemanikan, ndara Nekula ndara Sedewa bekti kula katur, Den. Ya Petruk tak tampa, ya Petruk tak tampa pangestuku wae tampanana, pangestuku tampanana Petruk. Nggih. Sangat sangat matur nuwun. Mugi dados jimat paripindayana ing kasantosan, mugi dados jimat paripindayana ing kasantosan. Sinuwun Prabu Kesnra anu Kresna kula anu apa bekti kula katur nggih sinuwun. Ya Petruk tak tampa pangestuku wae tampanana. Nggih, santen kula pundi dadosaken jimat paripindayana ing kasantosan. Ndara Setyaki bekti kula nggih, Den. Ya Petruk. Pangestuku wae tampanana. Nggih. Santen dadosaken jimat paripindayana ing kasantosan. Ora kok kabeh ndayana ing kasantosan ben saya sentosa. Saya rasa. Iya. Nggih, nggih. Kula niku bar tabrakan ning malah saya rasa. Iya ya Petruk mangkono. Nggih, nggih, mekaten, mekaten. Nggih namung ngabari kemawon mbok menawi enten sumbangan-sumbangan. Ya Petruk mengko tak sangoni beres. Yes, sukses. Petruk wonten dawuh. Esmu sumengko pengawak Bajrabayana wigati apa? Tumuli matura Petruk kanthung bolong. Nggih. Awit pasang Kalimantabe pira-pira lodoni dumawaing tawang tuwang. Kepareng matur mbok bilih wonten lepat anggen kula matur samangke. Panjenengan kula caosi pangapura. Lho. Kok sik lehmu matur ki kepiye Petruk? Lho, lha pripun? Kuwalik. Wah, kuwalik pripun? Lah sing leres niku pripun? Kudune rak yen kula lepat nyuwun pangapunten. Ah inggih tiba padha-padha ngaten. Niki anu kok namung intermezzo. Pun. Gampangane nggih. Nyuwun pangapunten waleh-waleh menapa? Waleh-waleh menapa sinuwun? Sowan kula menika sejatosipun dipun kengken kakekne Semar. Dene aturipun kakekne Semar nuwun sewu, nuwun sewu. Saderengipun badhe kula tirakaken murih sampun ngantos wonten tembung sudaning titipan miwah undhaking pawarta. Mengku karep piye tembungmu kuwi Petruk? Inggih. Margi racak ingkang wonten menika malah undhaking pawarta sudaning titipan undhaking pawarta. Undhaking pawarta sudaning titipan undhaking. Waduh, olehku maca buku mau piye? Wah, sak kelingane wae. Ora masalah. Nyuwun pangapunten, nyuwun pangapunten nggih. Iya ya Petruk ora dadi apa. Undhak ing pawarta sudaning titipan undhak ing pawarta. Waduh. Pun niki umpaminipun ler dusun menika wonten sawer ingkang agengipun namung sak jempoling suku. Nanging sareng dumugi wonten kidul dusun sampun wonten kabar ana ula gedene sak lengen. Dumugi dusun kidul dhewe kabare ana ula sing gedene sak kempol. Dados kabar wau saking wiwitan dumugi pungkasan boten cocok kalian kawontenan sak lugunipun. Ngaten. Sampai sini paham? Iya Petruk. Banjur tembung sudaning titipan, sudaning titipan menika adaan saking nginggil grojog-grojog dumugi ngandhap namung kricik-kricik. Namung tes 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 ngaten menika. Ya ya Petruk banjur kepiye? Pengendikane Kyai Semar. Kakekne Semar lumantar kula saestu nyuwun pangapunten yen pinten-pinten pisowanan niki mboten seba caos wonten ing negari Ngamarta. Kula dhewe niku jane nggih gumun kalih bapak niku. Pinten-pinten dinten bapak niku senengane mung tongok-tongok pungun-pungun sarwi ngalamun. Mila kula lajeng miterang dhateng kakekne, kula dedes. Jane wonten napa to? Nah, dangu-dangu bapak niku terus bloko. Yen jane bapak niku gadah gegayuhan kepingin bangun kayangan. Ning kayangan teng mriki sing dikarepke bapak sanes kayangan sing magrong-magrong kados kayangan Jonggring Saloka, kados kayangan Kaendran, kayangan Sidik Pangudal-udal, kayangane Purwodawa niku babar pisan mboten, babar pisan niku sanes. Ning sing dikersake bapak niku kepengin dandan-dandan kahananing jagat, kepengin maluya jagat, kepengin nyelametake budayaning watak watak nista ambek candala. Lah sakniki pripun to? Ketingale ngoten niki negara sing agung, dasare ayom, tur inggih ayem ning yen diglecah diteliti jebul negara niki sakniki sorot ngenguwunge pun ketok layu. Sebab napa? Sebab anane sing ana dhuwur mung padha rame-rame, sing ana tengah mung padha regejegan golek benere dhewe, sing ana ngisor mung ngenteni besok kapan padange. Mongko wong ngisor wong cilik niku pun sami bosen, saben-saben mung do disuguhi wong padu, saben-saben do debat, munine mesti mbela wong cilik ning nyatane pundi? Nyatane pundi? Nyatane sing ning ngisor ya panggah mawon, sing ning ngisor ya tetep wae. Sing ning ngisor ajeg padha megap-megap, jagat niki persasat melu nangis labet pakartine menungso sing do lali Purwoduksina. Kasusilan wis amis, rasa kabangsan wis tipis, rasa katresnan mring sesama wis kinikis. Rasa kawicaksanan ya wis kalis. Malahake para narapraja ngumbar janji nanging mung lamis. Peratane negara niki sakniki pun remuk rempu, luwih-luwih babakan hukum. Peratane hukum pun mboten jejeg malih. Ucape para pengarep-pengarep niku mboten kena digugu, karepe mung do nuruti nepsu. Mula mboten wigih-wigih, mboten mangu-mangu nginger pernatan sing baku nerak hukum sing lar saking utamaning laku. Pamrih supaya padha urip mubra-mubru, mula do kendel nyolong bondo negara dianggep ora saru. Yen dielingke malah do ngejak padu. Tutuke pecuca-pecucu. Kowe mono, kowe mono. Mangan duwite negara wetenge nganti mlentu. Bareng konangan dihukum 15 tahun ning lagi nglakoni 3 minggu pun metu. Mongko nek metu ora kudu 3 minggu. Ora kudu 3 minggu niku. 3 menit wae cukup kok jane. Aduh. Petro aja sembrono nggih nyuwun pangapunten nggih ben ora apa jenenge? Ben ora sepaneng-sepaneng banget lho. Men rada fresh pikirane. Iya. Merga niki kula anu terus ki nggih. Niku wis 3 minggu pun metu. Merga tutuke jaksa negara niku terkadang nggih wonten sing gelem dituku nganggo dhuwit miliaran. Lho nuwun sewu lho niki, nuwun sewu. Nyatane sakniki niku kathah para nayakaning praja sing mung do menggalihake kabetaning pribadi, satemah lirwa ing sesanggeman mboten wigatosaken para kawula alit ning sing dipikir mung ngendile dhewe. Pun cobi to. Lah sakniki niku kadang yen digagas niku aneh. Perjudian kados to remi, domino, terus kiu-kiu, nomor togel, slot diberantas habis-habisan. Ning jebul sing ana dhuwur malah ana sing do gelem korupsi mangan duwite negara utawa nilep duwite para kawula. Lho, parah pundi jal? Parah pundi niku? Mongko watak menungso niku serakah. Yen nek korupsi upama ora konangan ngono, ibarat wong mangan kroso enak banjur anane mung ngarep tanduk wae, tanduk wae. Mula mboten omong kaliyan sakniki para kawula banjur padha nggodel bingung nungsang palang numbuk bentus. Merga sing arep dinut sapa? Sing ajeng dinut sinten? Sing arep digugu sakniki sing ngendi iki do bingung. Anane mung padha sikut-sikutan, sing kono mitnah kene, sing ning kene mitnah sing kono. Senengane do gawe pawarta ngapusi, malah do seneng gawe berita hoak. Senengane do golek pendhok supaya ketok, senengane mung do golek benere dhewe, nek ora ngene ora. Pokoke pernatane pun berubah selangkrah ora karu-karuan. Mila bapak sangat-sangat prihatin lajeng tuwuh pepinginan kepingin dandan-dandan budayane watak nista. Kepingin mujudake manunggaling kawula kaliyan Gusti, kepingin maluya jagat, murih jagat niki ayem tata titi tentrem warata tias bagya mulya cekap semanten ingkang dados atur kula mugi dados penggalian. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wis ngene wae beres iki. Oh nggih, NB. NB ku ya apa Petruk? Notebook. Kula nggih mboten ngertos NB niku napa ning wau bapak nggih NB ngaten niku nggih. Niki namung kula pokoke sing saking bapak kula aturke sinuwun kula, sinuwun sesembahan kula. Iya ya Petruk, NB niki nggih. Sanesane niku bapak nggih kepengin dandan-dandan mangun wewangunan kadosta papan panembah, papan pawiyatan, papan kesarasan, papan olahraga, kolam renang lan sak pinunggalane. Nanging sinuwun sareng pinten-pinten ayahan kala wau dipun ayahi jebul nuwun sewu. Gadeng bau saking dasaripun sarwi cingkrang mila persajan kemawon cupet kirang dana. Lah bapak lajeng lenggah sarwi pungun-pungun ngalamun. Nanging sak sampunipun ngaten bapak lajeng nampi sasmitaning Jawata bilih murih kasembatan gegawenipun bapak menawi kakekne Semar saged mundhi pusaka werna telu. Inggih menika setunggal pusaka Jamus Kyai Jimat Kalimasada, Ingkang nomor kalih menika payung tunggul naga, ingkang nomor 3 tumbak karawelang. Mila lajeng ewet papan perkewet. Ing atase mung batur kok badhe nyuwun ngampil pusakaning ratu menika mboten pinanggih ngakal lan nalar. Mila bapak lajeng matah mitungkas dhateng kula truk. Kowe matura karo Gustimu ing Ngamarta. Aku ora wani ngampil siji-sijine srana Gustimu derekno menyang pradisan. Surasane dimen, surasane niku dimen wah angel nirokke suarane bapak ki. Surasane dimen nguningani greget gumregeting para kawula nggone padha mangun praja, mangun wewengkon menika sinuwun pun monggo dipun penggalih. Monggo kapenggalih, monggo. Ya Petruk, nanging utamaning jeneng ingsun nedya mundhut tetimbangan kelawan para kadang. Menika kok prayogi sanget sinuwun? Menika prayogi, prayogi. Wonten samukawis menapa menika prayogi tetarosan kaliyan ingkang kadang. Werkudara, ana perkara iki kadiparan pamrayogamu. Wah. Ora usah kesuwen. Ayo saiki mangkat menyang Karang Kadempel. Biyantu marang Semar nggone mbudidaya murih becing wewengkon ing pradisan. Yen perlu pira ragate Werkudara saguh nampa tumrap kebutuhane Semar. Syukur yen ngono Yayi, Dimas Arjuna kepiye? Senadyan Arjuna ugi mekaten Kuwu Prabu. Menawi wonten kekirangipun Janaka sagah bantu murih rancaking anggenipun Kakang Semar badhe mbangun. Senadyan pun kembar ugi mekaten. Senadyan pun kembar ugi mekaten menawi perlu kesatriyan sawut jajar miwah bumi retau dipun gadhekake kangge kabetanipun Kyai Semar. Waduh, kaya nganggo gadhek-gadhek barang. Ya muga-muga tenanan. Ora mung mandeg rasan tok. Sebab sok akeh priyayi gedhe-gedhe nek janji mung mandeg rasan tok. Sok do mila aku nek dadi sok dalan kene tak aspal. Barang dadi lali, janji tinggal janji. Neng muga-muga iki tenan, muga-muga kabeh janji terrealisasikan. Lah nek kelakon do mbantu kabeh, aku sing dadi bendahara. Petruk ndleming ngopo? Mboten, mboten. Mboten kok. Mboten. Mangke rumiyin Yayi, megat lima sawetawis sareng Yai sami aji nampi aturipun Petruk kok lajeng aturipun ingkang raka mboten kapenggalih. Nuwun sewu sinuwun. Semunipun Sinuwun Dwarawati kok mboten rena ing penggalih kawruhana Petruk. Kawruhana menapa? Ora. Aku tak meneng sik. Lho, lah kok semunipun mboten rena ing penggalih. Petruk kula wonten dawuh Koko Prabu kok bakal ngersake mundhut ngampil pusaka Jamus Kalimasada. Oh, lah ngaten. Lajeng badhe kagem napa niku? Negara Ndwarawati lagi ketaman pagebluk. Bisane mulya rengkaning praja lamun ditumbali Jamus Kalimasada. Oh, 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 ngaten, ngaten. Nggih, nggih, nggih. Dadi cethane Ndwarawati sagedipun mulya rengkaning praja menawi dipun tumbali pustaka Kyai Jimat Pustaka Jamus Kalimasada. Ngaten. Mengkono Petruk. Oh, lah nggih. Monggo mangsa bara anggenipun badhe menggalih. Neng nuwun sewu lho, nuwun sewu niki. Ndwarawati menika ingkang jumeneng nata sang marting jagat sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Monggo menika nadyan titah swantah nanging titising Sang Hyang Bathara Wisnu dewaning kabagyan. Monggo Wisnu niku tukang dandani jagat, tukang ngayomi jagat. Lah yen negara Ndwarawati sing ratune titisaning Wisnu wae negarane kok iso ketaman pagebluk mendah negara liyane kaya ngopo rusake. Mongko negari sanes-sanes pun ketingal pun malah ayem mawon kados Ngamarta, Pancala, Panggombakan, Wirata, Mandaraka, Lesanpura, Kumbina ketingalipun nggih ayem-ayem mawon mboten wonten napa-napa niku. Lah kok jebul Ndwarawati ingkang ketaman pagebluk ning ngatos-atos lho sinuwun, ngatos-atos. Engko gek-gek niki Kresna palsu. Bahaya. Jalaran jaman sakniki barang mitasi niku kathah lho. Kathah sanget niku. Iya Petruk, sakniki wong nyewake sandangan wayang wae akeh. Ane kok iso ireng ya iki ya. Kok iso cemani ya nek mung nyewa sandangan. Ning tetep ngatos-atos lho niki. Mila jumbuh kaliyan atur kula ing ngajeng sampun ngantos wonten tembung undhak ing wawarta sudaning titipan mbok menawi nggih wonten mriki niki jumbuhing tembung menika. Pramila yen kula wonten mriki niki jumbuhing apa jenenge? Yen kula prayogi negari Dwarawati dipun uningani, dipun taliti langkung rumiyin yen cetha-cetha Dwarawati nandhang pagebluk. Monggo, nanging menapa mboten langkung prayogi kangge menggalihake kawulane dhisik. Yen wis cukup lagi mikirke wong kono-kono, lah wong sing kene wae mbutuhake kok malah arep dienggo bantu wong kono-kono. Pripun niku? Tur malih sinuwun menawi wonten Karang Kadempel Pustaka Jamus Kalimasada niku mboten badhe pisah kaliyan paduka. Nanging menawi Jamus Kalimasada sios katur dibeta wonten Dwarawati badhe kangge tumbal. Dinggo tumbal niku biasane api-apike lho niki nggih. Api-apike niku nggih mung dipendhem dinggo adal. Iki kepeksa ingsun ingkang paring wangsulan. Oh nggih, ning nuwun sewu kok semunipun Sinuwun Dwarawati mboten rena ing penggalih kersane Petruk. Kowe ngerti Tom? Yen nggone bapakmu kepengin bangun kayangan kuwi sejatine luput lho. Luput pripun? Lupute bapak nggon ngendi ora? Ya genah luput. Kayangan kuwi nggone lenggahe para dewa. Lah kok dadi arep dibangun karo bapakmu iki karepe piye? Kuwi padha karo wis wani nyahak nanging para Jawata, ngerti? Oh lah kose, kose, iki ngejak geseh nek ngene iki. Ngene iki carane ngejak geseh. Nuwun sewu, nuwun sewu. Jare sampeyan ki titise Sang Hyang Wisnu dewaning kabagyan. Ning lah kok wah, dolanmu kurang adok. Monggo Sang Hyang Wisnu niku tukang dandani jagat, tukang nentremake jagat. Ning lah kok dadi ora pratitis nuwun sewu sinuwun. Nuwun sewu. Semar arep bangun kayangan ki ora kok arep bangun kayangan ing para dewa niku mboten. Kahanan koyo ngene kok malah arep nyambat bangun ki Semar ki tuku udut wae ora kuat kok arep nyambat. Wah, arep ndarani arep bangun kayangan koyo nggone dewa-dewa. Semar arep bangun niku sing dibangun dudu kayangan. Dudu kayangan sing panjenengan karepe niku dudu sanes. Ning sing dibangun niku kayangane para menungsa. Tegese ajeng dandan-dandan budayane watak nista, dandan-dandan pakartining menungsa sing do nungsang palang lumbuk buntus niku. Kaya ngono kok Semar disalahke. Mikir Mas, mikir. Lho lah kok kowe dadi malah wani nuding.